Sik to, tek nesu ki piye? Iki lak ya dalam rangka ulang tahunnya Partai Golkar yang ke-61. Panitiane semangate kaya ngono, penontonnya semangate kaya ngono. Kudune semangat, awakmu itu menunjukkan bahwa dirimu itu baik-baik saja dan semangat untuk menghibur pada malam hari ini. Spesial ulang tahun 61 Golkar. Ayo Mas, Mas Noval, ayo. Dongtung dongtung, tak tak. Datung tak tak tung. Loh. Pancen iki fisike luar biasa. Nah, luar biasa. Napa opnam turang? Nggih. Nek krungu suara kendangan mesti langsung joget. Dada. Nuwun sewu. Aku wes diomongi wes kok kencang aku lane kencang ora kuat untung iki ning Golkar aku mbok piye-piyene mak segelem Tok. Tepuk tangan untuk Tak Persil, luar biasa, elok. untung Yang meriah, tepuk tangan lagi untuk Tak Persil. Yo. Yo, dongtung dongtung. stop nyapa tak kok iso untung iki Untung. Tak Persil sae Untung napa nih. sae jogete sae dongtung tang dong tidak boleh ngerti lah kancane mengkis-mengkis stop jari awakmu bar opnam bar loro winganane ngomong karo aku aku 10 dina ning rumah sakit rasane awakku kok kaku pengen joget serampat wis suwi pengen serampat
Ya contone sakniki-niki. Kapan sampean olahraga, kapan metu kringete yen ora ngene iki. Lah, nggih. kula pokoke lak teng Golkar diapa-apane tetep gelem kula niku. Nang endi? Pun dikon serampat sampai swidak siji gelem. Terus Mergo iki dulur-dulurmu ning ya swidak siji dina. Berarti sedina pisan. Dadi hitunge genah. Berarti ora sumbut karo omonganmu wingi. Lah sebab apa percil kok dalu niku teng mriki? Ya Apa mergo sebabnya? awakmu wis ngedulur karo iki no, karo Golkar apa meneh karo Pak Sarmuji. Wis dilunasi Pak Sarmuji. Dadi akhirnya teko kene. Lah berarti kamu hanya iku memikirkan kuwi mau. Wis Tidak dipanjeni. memikirkan itu. Nah. Yang saya pikirkan itu ulang tahun yang ke-61 khusus Partai Golkar. Jenengan sing urap 61 niku napa? Ora ngerti. Lah kok ngono dadi dalang. Aku iki jane ngerti ning lak yo meneh kesempatan ning awakmu nang Paling kuwi tidak. apa ngono. Aku mengkis-mengkis jawaban sik. 61 Nggih. angkane 6 karo 1 Nggih. dijumlah dadi 7. Pitu. Muga-muga Partai Golkar mendapatkan pitulungan dari Allah. Lah, karep kula niku ngeten iki lho Mak Cange. Jenengan ku piantun pinter. Nah. Paham napa mboten jenengan? Paham. Lah nggak paham kok nyapa kok malah tekok ning aku. Yo sampean jawab dhewe. Oh, setidaknya kamu dihadirkan di sini untuk menunjukkan kamu itu berpikirnya gimana. 61 Apa? menanam rasa persatuan, menanam rasa solidaritas Indonesia maju. Indonesia Kalau maju. saya beda, Bapak. Beda Nah, awakmu gimana? Yang saya warnanya. Warna gimana? Warnane napa? Golkar. Kuning. Lumaku kanthi wening. Paham Kuning, jenengan? lumaku kanthi wening. Oh, Jadi iya. melakunya itu di jalan yang bersih. Oh, Contohnya Pak Sarmuji menika wonten teng mriku. Nah, Sebab kula mau napa kok matur mawon namung Pak Sarmuji. sebabnya Sing liyane urung nyangoni. Dadi garek ngenteni iki kok keadaane piye? sampean to? aja ngono, kudune matur nuwun karo bendara, karo Busari. Lho, lah kula matur nuwun kalih Pak Ahmad Labib no. Kok iso? Koordinator. Koordinator lapangan niku lak mboten wonten niku. Panganan mboten wonten dalu niki. Ya sampean karo Pak Labib kleru. Pak Lab lho, jenengan mboten ngertos to? Pripun? Kula kalih Pak Labib niku napa? Napa? Bapake Pak Labib kalih bapak kula. Dulur. Tiang tebih. Lho, Lah jarene cedak karo awakmu tapi hubungannya apa? ibu Nah, Oh, hubungannya ibuke sapa Pak ibu? Labib kalih ibu kula family. ndak kenal. Lah sing nyedakne iki apa sing jare awakmu karo Pak Labib lek mau lho. Dicedakne ben ditambahi, Bro. Napa mboten? Ning sementing kan niki kan sedanten nika menika rawuh sedanten. Jan penonton tumplek blek Mak Cange. Nggih. Mulai dugi pundi mau niku kula foto teng wingking sampai kejulinu lambe kula mesem. Lah kok kejulinu kuwi lho Lah, kudune Mak, seneng no. Dari mana berbagai macam daerah teko hadir kok angel. Nggih. Ngeten iki sulit lho. Lah mboten wonten ngeten iki rugi. Sing rugi. Aku Loh, kok sik to? Kok sik. Nun sewu Piai Jakarta iki adate mirsani jenengan kula sing kerep ning lak teng YouTube, Nggih. teng medsos. Nggih. Lah malam hari ini bisa bertatap Ketemu muka langsung. secara langsung. Ini adalah kebanggaan. Sampean kudune seneng, dihargai, dihormati karo Piai semono ki. Nah, kudune bangga awakmu rawuh ning kene petuk dulur-dulur ning kene. ning pun dawuh. Pripun? Pak Sekjen pun Ngendika dawuh piye? teng kula. Pak Saramuji. Pak Ketum pun dawuh teng kula. Oh, Pak Piye? Bahlil. Dados wayangan ngeten iki lah emang masyarakat mriki seneng, warga Jakarta itu suka dengan wayangan seperti ini. Damel wayangan teng mriki seminggu ping kalih. Alhamdulillah. Bener, aku mah ya krungu ngendikane Pak Ketum pancen kaya ngono Ngoten, kuwi. Pak Bahlil. Seminggu ping pindho ning klasik tanpa dagelan. Lah Udan deres. Sampeyan kok orang jak aku geting ning. Apa wis udan ya? Tapi lah sakniki kan boten. Iya, nggih. Paham napa mboten? Saiki kan yo terang lek nggih ngoten Mak Cak. Tapi seminggu pindho tenan nak rakyat seneng. Iya no. Yang hadir seneng. Alhamdulillah awakmu mesti wis iso ngomong ngono, wis wara-wara ngono, wis dipanjeri karo Pak Ketum mesti. Rencana. Rencana mbok omongni. Mangke ingkang napa? Napa niku nyukani niku? Tenis. Oh. Tenis anu pedel. Sampeyan ora ngerti. Sing maringi apa? Sewodok Glosor. bisa roh. Oh, bisa. Menika Pak Ahmad Labib Oh, ngaten. kanca kentel. Nggih. Dadi gak, Bu. Nggih. Beda. Sa kuwi mau. Kula niku sakniki Mak Cange Pripun? teng Jakarta niku luar biasa saestu. Sebab Priantune niku jebul sopan-sopan. lah sine Piai Jawa sing lenggah teng mriki kok.
Ngoten nggih. Oke. Lha kula teng wingking lho. Tiang laris tiang stri. Wah, bocah wayu muni ngono ya. Mening ya. Nggih, kula Masuk ora? Masuk. Ah, iya. Piye? Kula matur terus matur ngejak foto. Terus tak omongi terus karo sing lanang to. Terus sing lanang takok, "Mas Percil, ciri-cirine wong wedok iki lak digawe sakinah mawaddah warahmah sing pripun nek tanglet kula." Kan sae niku ngoten niku. Terus jawab piye? Kula aturi, "Wis Mas, pokoke lak golek wong wedoke deloken kencete," kula ngoten. Kencet. Ngene. Oh iya. Berarti golek wong wedok ana ciri-cirine dhewe. Ciri-cirine teng mriki ngoten kula ngatur ngel. Dek, kok iso ngono? Nggih, saestu niku. Saking mriki niku pokoke lak lincip, ampun dirabi riyin. Lah nyapa? Kuwi wani karo wong lanang aku ngono. Mergo Berarti kencete saya lincip. lincip. Mlakune mesti jinjit ngeten. Nah, iya. Titenono, mlakune jinjit mesti wani Ki karo wong mesti lanang. kenyeh ya. Rambene nyecret. Lah kudune sing piye to, Kang? Matur ngoten kula aturi, wis aja sing kencet lincip, Terus? tapi lak sing kencet rodok gedhi, Mas. Iya. Kuwi aja mbok rabi. Sebabe. Tas babaran. Oh. Rodok gedhi. Mas. Oh, wah. Wis di bojo. Nggih wis berarti. di bojo. Lah kudune piye? Tapi lak sing kencete kok ireng, abang, ngoten niku. Ireng abang. Kencing manis amputasi niku mangke. Rumah sakit lek apik. Lah terus kula niku saestu luar biasa kula marem sanget dalu niki. Kula matur nuwun ke bapak-bapak yang ada di depan menika. Matur mbah nuwun sampun nimbali kula. Terima kasih Pak Ji Bolo Dewi, Bro. Nggih. Jatim kanca kentel. Wah iya. Berarti teko Jatim kuwi. Ya iya no. Iki awake dhewe teko Jawa Timur, Lah iki ning ndi? Jakarta. Kudune yo bahasane beda. no. Ya, Iso awakmu. iso lah. Omong-omongan ning mburi mau iso? Iso. Rungokne wong ngomong-ngomongan. Ya lo gue iki lho. Ah, aku pengen ngerti aku. Asline wong Banyuwangi sing ning Blitar bareng ning Jakarta lo gue piye kowe? Lah nggih kan kula ngaten ngene. Mbone jenengan. Halo ngoten. Halo, gimana, Bro? Oke, ini Gimana kabar lo? bagus bro. Kula ngaten. Apik. Bagus bro, kula ngaten. Lo sampai sini jam berapa tadi? Ya jam kira-kira ya jam berapa? Jam 5. Oh iya. Gimana kamu di sini sehat-sehat saja toh? Ah sehat, tadi aku ditaruh di enggok-enggokan bro. Loh, di tikungan. Di tikungan aku gitu. Terus aku ngobrol, halo bro aku gitu. Terus aku, gue sama lo aku ngono ta. Iya. Kok sik Lah iya awakmu lo kualik. lah ya gue sama lo. Keliru. Gue ki aku, lo ki kowe. Nah. Ngono. Gue lo. Piye ta iki? Goblok wong iki. Iki kowe lho. Gue karo aku padha karo aku karo kowe. Lah ya gue ne sapa? Gue niki aku. Loh. Yen lo ki kowe. Lah iya to gue sama lo to, Bro. Iki piye to iki taun ning Jakarta apa ora to iki? Kang, Angel dalan iki tak omong-omongan. Ngene lho tak omongi. Gue lo. Ngene lho, gue ki lak aku. Lho lah iya. Lo ki kowe. Lah ya ki lo sama gue to. Keliru Kang. Iya to. Seto aku kok iso stres dhewe to iki piye to ngomongane Cara iki? ngomong kuwi lho. Piye ta? Gue kuwi aku. Lho, iki malah gue ne loro. Maksudnya awakmu kan ngomong-ngomongan. Karo Padalang. Padalang. Lah iya to. Gue Kleru. Lo. gue iku ngene. Gue sama lo. Nah. Lah iya to gue lo to. Maksudnya Lo ne sapa to jane iki asline? Lo ne kowe. Kowe. Lho lah iya aku lo. Aku gue. Lah iya to. Gue lo. Bener. Kang. Yo ngene lho Kang. Gue iki aku. Heeh. Lo kuwi kowe. Lho lah iya ki lo to. Maksudnya Jajal umpamane ketemu. Halo bro. Oke. Gimana kabar lo? Lah iya lo to aku. Heeh. Gue. Ayo, Gue. mumet ora? Aku yang mumet kok perkara iki. Maksudnya ngene. Nak awakmu sing ngomong, ngene iki Heeh. dadi awakmu dadi ngene iki dadi gue, aku dadi lo. Iki mulah malih mencela-mencele cangkeme iki. Maksudnya basane kuwi ngene lho. Aku kuwi gue, Hah? awakmu kuwi lo, lo Oh. kuwi kowe. Kowe lo. Kowe lo, aku gue. Dadi gue sama lo. Oh, wis oke wis. asline aku lak gue. Lah lo kowe iki lobet. Nah, Mergo mudeng. ora mudeng-mudeng. Wayahe ngeces. Berarti sinyale bosok. Iya. Ya sampean ki enak-enak ae rumangsaku. Dadi bosoke niki gaule ya enek. Niki tak ngambil anu wonten sinden melih. Cek, kedap. Napa? Pak ketuamu nomor tasnya enggak Pak Sarmuji? Sampun Oh, sampun kondur. Wong nggih, Mbok. Nem niki kersane sindene medal riyin ngoten nggih. Oh, nggih. Sekedap malih. Oh, Utawa wonten niken tesih wonten ta? Nggih. Mbak niken tesih Nggih. wonten. Niki sinden riyin mawon. Siap, Kula monggo. dalaken sepote riyin. Oh nggih, siap. Sinden lo apa sinden gue?
Wis gak bisa mikir lo gue ya, mumet dah mumet tenan sumpah. Wah aku 3 dino lah aku kuwi ora apal aku. Nggih. Sepote so. Todok tuli. Cari balong. Sumangga. Cantik. Monggo Wonten panggung mriki. menika sinden pamundutanipun Pak Tarji. Oh nggih. Menika mundhut sinden menika tebih-tebih saking Jawa Timur diaturi mriki. Jenengan sukani dalan, Mas. Sebab tebih lokasine wonten kengking mriki. Dandan ning ndi ta, Pak? Orang Oh nika. Oh sampun teng mriki. Mangke wonten Gurpras lho Mas Sange. ya. Nggih. Napa pripun? Pripun? Wonten dawuh. Sampeyan iki dagelan kondang. Nggih. Mosok nggawa sinden kaya ngono. Lah sing ngarep iki genah kaya Sri Uning. Lah mburi serigala wi. Sanes. Ampun ngoten to, Om, ampun ngoten. Menika Mbak Proborini. Leres Surabaya. Sinden asli. Nggih. Sinden wanita genah. Nggih. Menika sinden wanita Rainaga menika. Ya jok ngono bos, paling gak kan metune karo aku. Apa-apa sarwa kembar sanggulan kebayaan jarian padha. Nuwun sewu lho, Om. Padane padha. Iki lho gegeden ngene. Aja kaya ngono. Iki meslak iki lho. Kegedene gak masalah, menslake lho. Nuwun sewu, ibarat tokoh pewayangan. Nggih. Kula Sri Kandi menika Mustaka Weni. Nggih. Mustaka. Mboten, jenengan Sri Kandi niku tanpa mustaka. Nggih, menika. Mboten wonten mustakane Urung tau ngerti, pancen dalange urung tau ngerti. Iya kan durung tau ngerti mangkane tak Nembang. jelasno dhisik. Lah wong pancen iki anggene ulang tahun Golkar iki bannere wis dipasang gede ning pojok-pojok dalan. Heeh. Fotomu lho ora enek. Kan jelas wisan ono. Pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Bintang tamu Cak Percil, Cak Slentem, Niken Salindri, Proborini. Buahmu lho. Ora iku ora enek. Buahmu lho ora enek. Fotomu lho ora enek. Fotomu nang Sing ning cagak telepon kae. cagak telepon di. Apa? Sebelah Cilik kuwi. enak cilik kae. Tulisane. Tulisane. Menerima sedot WC. Masalahe sesuk-sesuk iki jak foto ya aja angel kaya kancane. Ngono kaya nesu. Lepas Ya nyene sing kene. kompak, wong papat iki nang kene. Nembang sing Paling apik. gak iki mangayu bagyo hari ulang tahunnya Nake sik. Golkar. Nake Pripun? sapa kuwi? Oh nggih, bareng asma sinten Mbak Yu? Lah menika pun tepang kula. Mbak Proborini saking Sidoarjo. Awakmu kenalan. Sampeyan kenalan. Ije, selamat Paribasan. malam. Tak kenal maka Tak tak. ampleng, Mbak. Sayang lho, Mbak. Tebe saking Kalijodo. Kali jodoh ki ndi to? Alah wis aja takok Saking Tuban. Saking Tuban dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Lho, Sik. Jenengmu gak kowe enak dirungokne to. Gak enak lho. Ora jenenge sapa asline? asline sapa? Liti. Lek Bu Kesi kan Nyi Kesi. Kesi. Menawi Mbak Lia Nyi Lia. Lia. Sampeyan sapa mau? Liti. Lek terus Nyiliti to. Lah nyiliti mbok sapa? diganti apa? Mbok diganti lho lah ora penak. Asma Kinaryo Jopo. Jopo-jopo telek apa? Ora kowe enak. Ora percaya. Lah kowe nyiliti. Lah kira iki anu jeneng oleh menehi bapak karo ibu lho. Wah, Pak Sandirono. Iya. Iya, sing ngekeki awakmu. Nembang, ya nembang. Ya Iya, nembang, Mas. nembang. Kok nembang kaya Mbak adik yang kecil lho nembang. Siap, siap. Mau Rek kae izin. jenengan nuwun sewu kok kostume ya melu kuning barang. Piyayine ireng ngangge kuning jan kaya madu mangsa. Nggih. Mas, Dalam. pilihane dalang iki ya enek. Lho iki Enak ya saking iki. tresnane karo Awakmu bengi. sampean lho kok iso. Oleh aku lagi munggah kok dinyek terus lho. Ya ora, ngono kok nesu kok mangsa. Dino iki awakmu melu kae.
Ora usah Iya, iya. gede-gede. Kayak warrior wis. Pak Sarmuji rawuh Lah ta? nika Pak Sarmuji. Matur nuwun Pak Sarmuji. Lho kok matur nuwun dikeki. Durung ya Mas. Lho kan matur nuwun. Ya engko lali. Oh iya. Tak elikne Nggih. sih. Pak Yuliatmono. Pak Yuliatmono. Pak Yuliatmono, selamat Karanganyar, malam. rawuh. Dan Nanti juga kembali jenengan lho Cak mbiyen. Oh nggih, siap. Hari jadi. Hari jadi nika to. Nggih. Nggih. Badhe nyekar sinten? Anu nembang napa? Nggih nyekar menika. Nggih. Nggih. Ana Ana iki ulang dagelan lek lalen iki cilaka. Kupinge kuwi lho Wis tak sebul kowe kuwi sisi. kok sik to. Oh, kancane omong ora mbok rungokne kuping ora jelas no. Guyub rukun kaya kena. Guyub rukun ayo bersatu. Ya ngono kok ya. Tak kira Gak budek seneng, aku mau. gak seneng iki Gak kok seneng. mesti kok gak apa. Gak seneng. Anu nuwun sewu, mboten saya anu nek teng Niku vokal rek niku ditutur sosok niku munggah mudhun ngoten lho macange. Napa nih? Anune napa niku vokale niku sosok niku numpang-numpang ngoten lho. Nadane niku Kala mboten wingi pas. nadane C lah kok numpangi teng bis. Aku sinden kok karnet. Ayo. Kembang sukun kembange mawar. Selamat ulang tahun Partai Golkar. Kembang sukun kembange tebu. Ayo rukun tetap bersatu. Rasa pahit nek ngombe jamu. Golkar solid Indonesia maju. Kembang melati ditutul pitik. Pak Sarmuji kula nyuwun duit. Wis langsung cekak mbok cekakno. Ngisin-ngisini ora. Gak boleh. Apa langsung ngomong cekak. Pitik. Lah dadi rombongan aku isin aku. Isin aku. Lah mau parian wis ape-ape kok. Aku sebagai ketuamu isin aku. Marian ngarep wis apik toto kaya ngono kok samburine kaya ngono, he? Lah ngurimu pitik iki lho, apa nen ora Ya duit? Pak Sarmuji pantune apik ya iso. Lah yo apik iki nek menehi duit. Lah isin aku. Aja ngomong ngonoan kok. Awakmu kok iso njaluk duit dhewe rumah samu kuwi. Lah kuliane, Prof. Peloke, Prof. Nadamu lho. Nadane iki mbok Yo nada nek kowe saya dhuwur aku bosok no. Ya jenenge tangga nada itu dari Ngeten nada iki lho, rendah Mas ke Kake. nada tinggi. Mboten Kudune yo tetep iso tanggung jawab. Nggih to, Pak. Nek dhuwur kula anu ngapunten mboten saged. Oh, berarti teko dhuwur mudhun. Medun ae, Oh, medun ae. medun ya wis.